Mbak Ajeng. Nggih. Sakderenge performa, aku arep foto. Nah, iki apa to kok dadak foto bareng. Nah. Iki kakek-kakek iki nyapa to iki? Iki arep tak kirimne nyang astronot. Heeh, nyang bulan. Tak kabarne. Dikirim ning Hongkong. Iya. Tak kirim nyang astronot. Zeza. Tujuannya apa? Bahwasannya ada yang lebih indah, lebih cantik daripada bulan. Alah. Bahwasannya kamu. Mbah Kong ingat umur Mbah Kong. Lho ben awake nang lho ngerti lho. Lho kejamonge. Ya Bae, monggo diaturke. Saya tak terima. Masa iki kakung-kakung. Aku ora sir kok tompo. Oh, ndak usah berarti ya. Ya. Oke, lagunya apa? Ya diaturke. Ya aturke apa kono wis. Lagunya apa ini, Bu? Si single, solo. Sida Ronda. Sida. Sampun ah. Piye to jane iki? Monggo napa lagune, Mas? Tapi ini wau wonten request. Pak Santo ngomong pundi saking Korambil. Pak Santo. Mau aku Mbah Kong lek janda baru. Pak Santo, pundi ingkang badhe asung pasumbang lelagon Pak Santo saking Koramil. Monggo Pak Santo menawi sampun rawuh. Masih makan. Oh, masih dahar, dahar. Nggih, monggo. Ana lho ya dhewe Tito nyanyi Tito, ayo Tito. Tito ayo Tito. Nang gak to? Konto. Digarap iki jalo apa iki? Itu banyak fansmu loh Mas Tito. Ayo cepet Mas Tito. Ya sebelumnya juga saya ucapkan selamat malam buat rekan-rekan YouTuber dari mana pun berada. Tulungagung ya, Tulungagung. Konco ngopi Tulungagung ya. Para YouTuber sekali lagi saya ucapkan selamat malam, selamat berjumpa kembali bersama Turungga Ulung. Ya. Sukses selalu buat YouTubernya. Ini kamu saya nanti bawa ya? Mas Tito. Mas Tito. Ya, requestnya Sida Rondo. Jalur Rondo. Monggo. Sing nyuwun yo pas ngoten lho. Napa? Long. Aja mesakne rondone. Lho. Jangan gitu, saya masih perawan loh. Iya, awakmu perawan. Saya anggelku teko kene, kowe teko kono ya. Angelmu kok kono, anggel. Anggeli apa to? Anggelmu teko ngendi anggelmu? Semanut lah. Teko mburi. Nah, wis sembarang. Iki anggele teko ngendi Mas Bo? Pokok wis Teko dipoto. kene iki. Dipoto gilap aku Pak. Gilap wis dipoto gilap. Ayo Mas, Goblok. monggo. Nyapa? Asik. Aja dipateni to Mas mikir Mas. Penting aku. Blazek. Waduh semangat ya. Turo enggak ulum. Gandrung ulum. Gandrung ulum. Sing tresno welas sejati Kaya sapa rasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi kaya piye kabeh iki wis sepaco ibaratku ora dadi sego terus ayo aja gugup karo gandeng aja gugup karo gandeng aja gugup gelem ngenteni pancen dudu jodone ora kena prawane tak enteni
bojone ora kena prawate tak anteni duwite jane Kebutuhan selawase Andung tresno Kebutuhan selawase Terima kasih Mas Tito. Iya, Mbak Semoga Ajeng. Mas Tito segera diberi jodoh yang sangat dekat sekali. Amin, kamu Iya. juga ya. Oh iya, Ben terima mangga kasih. dhewe kok mesawangen.